Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Oh. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta, Wong asline yo lemu tak awas. Yuk. Awas. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, piye truk? Lan kuwi Bagong, piye Mas e? Wah. Nganggo leren ya. Heeh, dilereni dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul
mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema 1 dekade di Jalan Restorasi. Oh ngono ya. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi Kang angka pisan Kang Gareng piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono to. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Truk. Betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umat. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Setuju? Ngono. Wis kadung diumumne nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono to. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep suasanane wis kondusif. Kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi terus. Rugi, sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora 2 minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh, sejak awal Partai Nasdem telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya, Tru. Luar biasa.
Dan sing dadi unggulane sing aku salut piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara. Anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing oke-oke sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? 4 pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial ki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalismene, rasa kebangsaane wis suda, malah wis ora ana. Lah ya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rantas malang putong ulupi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rabe rantas malang putong ulubis koto barisan dianan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndut tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Aturan mindah wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik suka-suka Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam sugeng dalu Mas Dala. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda daripada yang lain niki. Oh, niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Iya, no, pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu, Oh, Dek Niken. salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithikno. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki bannere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, ya disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan. Sugeng dalu. Kenalan, nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki Dek Niken mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun Pak?
Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati